Jom, sampai nanti bang ijen tak ewan ngeporek, gak pegel lah. Ajak, Soning. Rapi kartolo, warung sampean kukut. Ayo, gak iso. Apa tengahmu kaya ada sunat nih? Kan sombongmu. Nanti bang Ane, aku apa orang sugi? Sugi utang? Ya, tapi nyaur. Tapi nyecil. Tapi lunas. Lek aku lo, omaku ake. Oma tawon. Ngentu badungmu, kok iso. Wes, cuek. Kok genit sih? Ya, tapi durung pangan codot masih tuwek. Wah, cacak nih teko. Ngawur, adik nih kok. Adik nih cacak. Iki, wong-wong tua, ke zaman perjuangan ngasir Mbayu kuwai. Zaman mau coba itu taksir. Cuma Mbayu jual mahal. Ya lu pira sih, kok gak sampai 10.000. Wah, pada nih tuku terasi ya. Rasuti, Mbayu ku yang mung siji. Dibutuh kopi pao, cik ake. Emangnya wani piro? Loh, titel lah ya. John. Lumayan, Mbak. Oh, apa sih? Oh, dibaca, Le. Ki. Setelah langsung budal ya. Hati-hati ya, Le. Baik, ojo lali sing mau ya. John, Mbak ajari apa anakku? Orang, Mbak. Aku mau ngurui Bayu coro nikmati urip pas SMA. Cek gak kaya wong tua-tua iki. Ya wes. Budal sih, sudah ya. Ya, moga. Assalamualaikum. Salam. Nah, ngerti dhewe kan sampean? Sampe dino iku aku ngrewangi buku dodol pecel. Oh.